Assalamualaikum, ini rumahnya Bapak Haji Ansori, rumah Kepel, Lojok, Kota Madya, Pasuruan, Jawa Timur, yang mana pekerjaannya dulu mengemis, kemudian naik haji, sukses. Pokok sabar wonten mawon, Gus. Nggih. Mboten ngagem sok sabar nggih. Bapak Haji Muhammad Ansori. Rumahnya di Lojok, Kepel, Pasuruan, Jawa Timur, Indonesia. Tak lere sepur yang ketinggal penan, Gus. Niku Ibu Busania, keponakannya. Mudah-mudahan sedaya tambah sukses, kata rezekine sehat. Amin. Kata wis. Assalamualaikum. Niku kula napa Ustaz teng Bogol nggih. Tanggone Mbak-mbak. Mbak-mbak Pak Soleh Becak. Oh niku dak Mbak Mila. Nggih. Kula. Kula lungguh situ. Kula niku napa ku jenenge Ustaz e Mbak-mbak sing gak ada pondok niku kula gawani oleh-oleh. Nggih. Nyambangi jenengan. Nggih. Nggih, Pak. Kula sakit, Pak. Nggih. Monggo pinarak. Nggih. Monggo pinarak. Jumatan, nggih. Nggih, kula pada Jumatan. Mungkin kula didokna panca kula bae ing kono sing mriki. Nyambang. Nggih. Nggih, namine Pak Ansori nggih. Pak Haji Ansori. Oh, nggih, Pak Haji Ansori. Pak Haji Ansori. Nggih, ini di setting, Dim. Nggih. Settingan ini, Dim. Haji Muhammad Ansori. Maju ke sini setting ini. Haji Muhammad Ansori bin Joko. Pak Haji nih, Haji. Pak Haji Muhammad Ansori. Bin Joko, Bapak Joko. Pak Haji Muhammad Ansori ini pernah masuk Indosiar, Trans TV, karena naik haji. Iya. Pertama Haji Muhammad Ansori bin Joko. Iya. Sini saya jalan di sini. Oh, panjenengan saat ini umur saat Golong sekawan, umur 84 nggih. Oh, sing saen sing radean ngeten kok. Umure panjenengan 84 nggih. Nggih menika. Nggih soalé kula maca ning kene TV Indosiar niku Pak Haji Ansori umur 78. Nggih. Waktu dia ajeng berangkat niku nggih 80 1 2 3 4. Nggih. Nggih. 78 anak mangken 80 pun angkus. Iku kan berangkatnya tahun pinten? 15 21 2, 7 tahun. Nggih, umur sian 78 iso 80 0 lupakno. Umur 85. Nggih. Alhamdulillah kepanggih nggih. Alhamdulillah nggih. Iki kula ustate, Mbak. Nggih. Ngati ibadah nggih. Nggih. Panjenengan namine Bu sinten? Bu Sania. Mungkin kula sanjang napa, Pak? Nggih. Busania. Busania kerja napa? Amsadian kende niki Kak Riyo niki. Busadian napa? Nggih kopi. Kopi. Busadian ten Riyo. Nggih, an warung niki lho, Gus. Oh, nggih. Kula Gus Sofi. Mungkin begini kula nek wonten rezeki kula parani Busania nggih. Nggih. Kula boten janji nek wonten waktu nggih, wonten rezeki. Satereng matur sembah. Nggih. Nggih. Kerjane kula sing ngurmati. Oh, panjenengan. Nggih, kula sing ngurmati niki kan anu kula, kula ponakane niki. Terus kula sing ngurmati oleh sak derenge wonten estri sing ngen. Nggih. Anu panjenengan ponakane, lah terus mbak-mbak niku dulure panjenengan. Adik IP. Berarti niki derek mbak-mbak. Niki derek kula. Oh, bolo kali kula, mbak-mbak. Nggih, niku anu IP niki teng kula IP teng niku. Niki jenggriyo asli napa ngontrak? Nggih asli niki. Asli. Mroki ambek. Terus niku nggih enggak ada anak angkat nggih. Nggih, enggak ada angkat. Mboten purun juga nih. Napa? Nggih kirang ampane dugi haji mboten asal ponopo niku mboten purun yen nanti ampun sepuh ngeten asal haji mboten asal ponopo. Mboten purun ta tose. Tapi mriki mendayu. Mboten nate pun 8 tahun mboten ngriki pun. Mboten purun. Padahal dipek mana cilik nggih. Nggih sih ngen. Nggih sing makin. Nggih sipondo akan damel kan ngeri ya kurang gasal nyambut damel keliling niki damel singen. Panjenengan ponakan.
kula ponakan. Nggih, wis panjenengan ponakan iki dianggap anak nggih. Nggih. Niki pun kula sing ngurmati. Nggih pun iki dianggap anak pun. Nggih. Niku mboten purun niku teng niki punah. Nggih. Mboten sudi, mboten suka kerasipun. Bu sinten panjenengan namine? Bu Sania kula. Nggih. Niki Angsori. Nggih, Pak Angsori. Pak Angsori. Sakniki sakit. Enggak, supaya punan sakit, ada tigang sasi pun. Oh, tigang sasi buatan kerja? Buatan. Buatan kerja? Enggak. Sing nafkai sinten? Sekolah sasi. Buatan nanti sing nafkai pun, dimakan tigang sasi, buatan nanti tepundi pun. Padahal sing paringi sepul. Enggak, kulo sing ngurumati. Monggo dungo cik dang waras. Amin. Kulo gosofi ustati teng bogolor nggih. Nggih. Donga damel panjenengan Pak Haji Ansori cek dang waras total. Amin. Kepengin panjang umur saged ibadah kali kerja. Amin. Panjenengan nggih Bu kata putra. Nggih kulo. Putra wayah kata wayah. Nggih putra. Bu Sania kulo dongakno anak cucune sukses sedaya panjenengan sehat sekeluarga sehat panjang umur kata rezekine. Panjenengan gendang sehat. Ilah kadrati Nabi Mustafa Muhammad Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Asyrafil adzim. Asyrafil adzim. Asyrafil adzim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbilana wa rabbina wa Allahumma fi lana warhamna wa a'inna wa tawaffana bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Ghaffar ya Salam ya Fattah ya Latif ya Aziz ya Dzul Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Ghaffar ya Salam ya Fattah ya Latif ya Aziz ya Dzul Rahman ya Rahim. Ya Allah ampunilah semua dosa saya, dosa Bu Sania sekeluarga, dosa Bapak Haji Ansori, ampunilah dosa kami, kami banyak bersihkan dosa kami 100% ya Allah. Mudah-mudahan Bapak Haji Ansori segera sehat total, panjang umur, banyak rezeki nya bisa bekerja. Amin. Dan anaknya Pak Haji Ansori, anak angkatnya segera mengakui Amin. Bapaknya Amin. Mendapat hidayah. Amin. Dan Ibu Sania kula dongaaken sekeluarga sehat walafiat, panjang umur, derajat dunia akhirat kata rezekine. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin.